kali sasadur panjer kawuryan Tan kunci kong manis anggap serinoto dalu latang laut sing betelang ing kalbu pambukaning warana esti pambukane warana esti dobo opo panso madang jagat Iki mau ngadek bisik-bisik Bu Sinden saking Kijo niku nyuwun serampat ngene duite tak kepeki niki wau cacahe pira 150 100 ya nek 100 berarti ya ngedum 10 ya cukup ya nggih aduh nggih matur suwun monggo Bu Sinden sampake nggih matur suwun sanget nggih hale warga Kijung matur suwun nggih sing pun ngumpeki 100.000 matur suwun sanget nggih monggo monggo sakmenika gendi pun serampat oh serampat terus radale pedhot ya monggo cukup iya
Ya. Rampak. Yo.
bundetanipun sederek kula saking Kijong sampun dipun leksanani. Sakmenika badhe wonten bundetan malih saking Bandarjo. Wah jan. Ya, nggih mboten datare apa-apa. sedulur Bandarjo iki do seneng kabeh. Keluarga saking Bandarjo monggo nyawiji kalian Tri Mudo Budoyo. Oh nggih. Sederek ingkang Nggih nyuwun pangapunten menika sedaya nggih belajar pilih wonten kelabat pun nggih nyuwun pangapunten. Damel kepentingan Jawi, damel pestarek nih tujuanipun. Lah nggih, lah niku wau disponsoring kalih Eka Musik. Oh, nggih, leres niku. Matur suwun sanget Mas saking Eka Musik nggih Nggih, mugi-mugi sami-sami. mulya langgeng jaya selamiya. Amin. Nggih kalih Bung Atinine matur suwun sanget sampun hadir. Lah nggih tasih sing ting Tri Mudo Budoyo. Niki saking Bandarjo niki sitrenge monggo Bu. Oh, dados sitren monggo Ibu Ngatini. Ya sapa apa? Sing penting wis ya. Oh. Oh, nggih niki sami narum nggih.
ingkang saking Bandar Jawa nyuwun sinten badhe dipun leksanani. Sederek kula ingkang wonten ing Bandar Jawa kula aturi resepi gending sintreng kula. Ayo. Neng le buka aja dhuwur-dhuwur dadi guyu bocah. Ya, yo.
niki wonten pamundutan malih sederek Utama Jaya nyuwun gending Gonggo Mina. Wah, dasare jiwa seni kabeh ini ya. Nggih. Ayo. Ayo, Mas Wakidi, sedulur Utama Jaya njaluk Gonggo Mina ke dileksanani. Yo. Iki kepiye aja. Nah. Ya ngono jane wet mau ya. Monggo, dados menika. Alon-alon ning kowe enak. Iya. Dados.